Upanisad niku menghilangkan jati diri. Pokoknya ngilangin dunya. Contohnya misalnya bar dadi bupati pindah nggon dadi bakul dawet. Jadi keakuannya dihilangkan. Iso ngasih ke ngetok ke aku iso apa. Kuat ora menjadi manusia tanpa dikenal, tanpa kenangan. Nah, bareng ngoten itu kabumian, nglakoni urip kaya wateke bumi. Lah bumi niku wateke nek tambah didak-idak lah tambah subur. Tambah diuyui tambah makmur. Lha nek wong nek iso ngono. Misalnya terus tiba-tiba golek nggon sing ora ana sing kenal dadi tukang pijet gratis ngono misalnya. Utawa dadi tukang ngopeni jaran apa ngono. Pokoke intine niku menurunkan derajat sampai dia merasa bahwa dirinya tidak lagi merasa aku lho. Alhamdulillah. Lah ini ku berhasil ngelakoni namine upawasa. Upawasa niku golek nggon wis ora mangan, ora ngombe, ora ndemok bojo. Mangke terus ngeracuti awake mimpes cilik-cilik terus lap ilang. Moksa. Lah ngoten niku kathah sing gagal. Awake wis mimpes cilik-cilik ajeng ilang ra iso wong eling bojone macet. Ana sing eling wedhuse macet arep gedhe meneh ra iso, arep ilang ra iso. Akhirnya di antara dunia dan akhirat dadi jinglot niku. To Bathara Karang. Yo dadi jinglot niku. Lah mulane karena pengalaman kegagalan niku medeni wong. Akhirnya terus do golek sing luwih enteng. Wonten ajaran kali ajaran Durga ajaran Siwa. Niku ngulangi ora nahan hawa nafsu tapi ngumbar hawa nafsu sebab cita-citane mboten ilang raga sak sukmane tapi cukup ngraga sukma. Mula supaya iso ngraga sukma. Akale ditenangno ngangge mendem ngangge arak. Weteng ben tenang pakani sakwareke. Ngisore udel ben tenang dilakukan hubungan seks bebas. Nah mangke supaya nek sukmane lunga awake tetep anteng dijak mangan menungso. Nah akhirnya sukmane lunga. Sukmane lunga dijak nyolong jenenge ngepet. Ya. Sukmane lunga jak nyenengi wong wedok jenenge sukmane lunga dijak mateni wong jenenge dari ajaran itu lahir santet pelet ngepet. Tukule saka ngendi? Ya teko Megel. Dongke, makanya untuk ngadepi sing model kaya ngeten niki yang datang adalah seorang ulama yang alim teko Parsi. Namanya Sayyid Samsuddin Al-Baqir Al-Farsi. Ilat Jawa nyebuti Syekh Subakir. Maka meteng gunung lho kan niku. Jadi proses nggawa Islam mriki niku ora kok terus bim salah bim ngono nggih mboten. Pertama merapikan urusan kekuatan spiritual. Bareng neng kene sing bagian ngurusi perdemitan ki mau. Lha sapa sing ngulang agama secara syar'i sing kudu diulangne pertama Al-Qur'an. Mula Al-Qur'an dikirim pertama medun teng daerah Jogja. Nah niki mlebeti Jogja. Ulama Al-Qur'an namanya Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir. Sing wong Jawa nyebuti Syekh Jumadil Kubro teng Turgu Merapi niku. Lah napa kok pilihane Merapi? Soale gunung wedine karo Quran law anzalna hadzal qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khasyam mutasaddian min khasyatillah. Lano kiai-kiai nek gunungan bledos niku diwaca. Termasuk Mbah Mat Watu Congol mriyen nggih macane niku. Lah Mbah Marijan maca napa? Mbah Marijan ana gunungan bledos ngitung.
Kidung itu terjemahan lau anzalna hadzal qur'ana ala jabalin niku wau ning diarani kidung kacer. Soale ila Jawa ra iso muni al hasyr. Metune kacer. Jadi mulane ning kene ono Jumatil Kubro, ono Subah. Itu membawa Islam ketemu dengan peradaban Hindu. Lah wong Hindu niku sing oleh ngomong agama jenengane Brahma. Nah, Brahmana niku kasta tertinggi. Sing iso ngimbangi Brahmana niku jenenge wali. Sebab nopo? Brahmana niku duwe cakti, wali duwe aroma. Nah, mulane ana sing cerita Islam disebarkan oleh saudagar, ngoten nggih mboten mlebet. Soalnya saudagar niku kastane sudra. Sudra niku petani pedagang, dia tidak boleh ngomong agama. Sekaya apapun dia seorang petani, dia sudra, tidak boleh mengomong agama. Sekaya apapun dia pedagang, dia tetap sudra, nggak boleh ngomong agama. Mula sing iso ngimbangi wali niku nopo Brahmana niku wali. Jadi melalui Islam kenapa disebarkan oleh wali? Ya sebab niku. Nah wali niki nandur. Lah nandur diperkenalkan dengan sejarah Islam yang ada di sana. Nandur macam-macam. Semua ditanam di sini sesuai dengan basic budaya masyarakat sini. Lemulano tanduran Islam niku menggunakan cara-cara mriki. Wong kene diulang salat ya gampang, cuman aja mbok jenengi salat soalnya wong kene wis ngerti cara ngabdi apa nyembah Gusti Allah niku jenenge sembahyang. Mulane salat ya tetap menggunakan bahasa sembahyang. Allah tetap nganggo bahasa pangeran soalnya wong kene wis ngerti nek zat tertinggi jenenge pangeran. Nek wong luar sing ngecet Lombok. Nabi kan Kanjeng musola anggar kaya kula ngeten niki wong sing nyekel agama jenenge kiai. Soalnya sadurunge ngono kiai iki ya wis ampuh ning kene. Senajan ana kebu ya jenenge Kiai Slamet, ana tumbak Kiai Pleret. Makanya podo wong nandur, konsepnya nandur. Nah mulane ditanduri napa mawon wong mriki niku cocok. Soale peradabannya maju. Wong mriki jak bangun masjid ya semangat. Sebab napa? Sadurunge Islam teko wong mriki nek bangun tempat ibadah ya semangat gawe Borobudur sakmono gedene niku ya biasa. Makanya wong saiki nek jak bangun masjid ya biasa mawon, kae gede. Dengan dadi wong Jawa niki di Islam teko niku diulangi apa? Wong Jawa dijak ngomong sing apik, sing halus. Ya biasa wong wis kene wis biasa le omong halus. Banyak sekali yang ditanam. Termasuk tanduran ndongakno para sesepuh. Yo gampang. Jolali yo khol ngono. Wong kene yo enteng. Wong kene ket biyen senengane ndongakno para leluhur. Cuman leluhure wong kene basa Jawane iku jenengane dang hyang. Mek ngono tok. Dang hyang nek jikuk gurine tok eyang. Nek lurus danyang. Abdurrahman nek gurine tok Rahman, nek lurus Durakeman. Niku dadi kita kadang niku mboten ngerti kenapa istilahnya kok nganggo istilah kene. Nek sing ora paham kuwi bid'ah, iki musyrik. Nah, napa-napa mbiyen ditakono teng dang hyange. Nek wis ditakono diestokno, ngestokne dawuhe para danghyang namine dawuh ingkang dipun pundi sebab dawuh dipundi diestokno mula para danghyang diarani pepun omahe diarani pundi niku lak basa Jawa.
Punden niku nek cara Arab niku baitun, cara Londo niku hos, cara Jawa punden. Cara Arab niku, cara Jawa niku dangyang, eyang, cara Arab niku syaikhun syuyukh, cara Londo niku grandma, grandfa, cara Cina oma, opa. Lho betul basa to. Ya wis duwe kebiasaan ngoten. Kone anak putune lunga soal panganan entek setahun pisanmu mulai lah nek mulai gawakno oleh-oleh nek sing urip nek sing mati disembayang sembayangi lah nyembayangi Mbah Buyut sing mati upacarane jenenge srada sebab upacarane srada nek dilakoni dadi nyadran kathok nek rong dinggo nek dinggo kathokan Juga niku, tadi bilang kita banyak nopo sadranan. Lu nih kalau apa aku sadranan nyebat danyangi demit. Lah wong mbahmu dhewe kok padha demit-demit no piye to? Wong niku namanya beda basa tok. Wong itu grandmamu, itu saikhmu, kuwi oma opamu. Nek wong Jawa nyebute danyang ngono tok. Lho kadang kiai nek dhewe kurang maca ya melu-melu sisan kok danyang iki demit. Lho danyang kok demit iki piye to, Kang? Gara-gara ngundangi Abi Umi terus lali karo danyang iki dikira demit. Lho, ngeten iki. Lho mula sampai sakniki ana istilah danyang, ana istilah nyadran. Cuman begitu Islam teko perintah ngurmat leluhur ya ono walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Mulane Islam niku ya ono ndongano para leluhur. Bahkan tilase para leluhur ya digolek lho Islam lho ziarah haji niku lah syariat ziarah leluhur. Danyange Mekah niku jenengane Ibrahim. Sebab sing ndonga Rabbana ini askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzar'in 'inda baitikal muharram niku Nabi Ibrahim. Mulane Kanjeng Nabi ra tau lali kama sholli ta'ala sayyidina Ibrahim kama barok ta'ala sayyidina Ibrahim. Lah lali. Mboten lali. Terus nek sempet ya, nek ora sempet ya sing penting ngadep rono ngono to. Fawal liwajaka syatrul masjidil haram. Tapi nek ndek dhuwit parano. Engko tekan kono ya baleni kaya napa tilas Nabi Siti Hajar tilasane Safa Marwah ya mlaku jinjit baleni. Menungso kawitan tawaf wong awwala baiti wudi alin nasil alladzi bi Bakkah mubarakah. Mula nek Ka'bah ya tawaf. Hijr Ismail balangi setan yang Jamarut ula wusta Aqabah. Terakhir napatilas Nabi Adam ketemu Siti Hawa. Mulane ketemu Nabi Adam Siti Hawa nang kono nganggo kain ihram ora entuk simpakan. Sebab napatilas zaman Nabi Adam rungono bakul kathok. Zaman Nabi Adam rungono bakul topi, mulo sampean ra entuk nganggo topi. Rungono mesin jahit mulo pakaiane ra entuk dijahit. Nah, itu kan sebenarnya pelajaran dasar jangan melupakan masalah. Lho, lemlana wong Islam diulangi aja lali. Cuman nek tirik kuburan delik wong matimu gak no panganan ning aja mbok gelek kuburan ning panganan dhewe sak kancamu jenenge sedekah. Mula akhire srada nyadran klebon istilah sedekah dilakoni sedekahan. Bareng sing disedekahi wis mati ning jero bumi mula ana sedekah bumi. Sing akhir dijenengi khol. Mula begitu dikei pelajaran khol wong Jawa seneng sebab nopo biyen wong Jawa duwe adat hormat leluhur kan petuk. Nggih sami wong sakniki dijak selawatan ngoten niku. Ya seneng wong biyen wong Jawa niku hobine nyanyi. Sampai duwe alat musik jenenge gamelan sing limahen wong 20 lebih. Membuat alat musik yang rumit terbuat dari logam. Arab alat musiknya terbang kayu karo kulit, kayu karek ngetok, kulit karek nemplekno. Wong Eropa gitar kayu tali, kayu karek ngetok, tali karek nyancang.
Wong Jawa alat musik gamelan terbuat dari logam. Artinya hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Lho artinya wong Jawa niku nek nyanyi niku serius, senajan jenenge ora serius ning serius. Nah mulane saniki dijak selawatan, dijak apa ya seneng wong panjenengan hobine wong Jawa niku biyen nyanyi sampai saiki perlu mentok ya tetep nyanyi tok mentok tak kandhani nyanyi perlu lintang ya yen tawang ana lintang cayu nembang lah nggih ta perlu pipa nembang tak tutuk nganggo pipa ledeng bojone minggat ya dang bali yo Sri nyanyi lho gitu. Lha ngantos wong Jawa niku kadang duwe tembang sing ora masuk akal, tembang silit. Tembang silit ku dikenayo. Lho artinya kalau sekarang diajarkan tentang sholawatan pakai lagu, ya seneng mawon wong panjenengan wong Jawa niku senengane nembang. Mula karek sholawatan sing seneng dangdut ya Rasulullah salamun alaik dadadeng itu. Sing seneng Jawa ya Nabi salam alaika ya Rasul salam anglia numpak sing lagi putus cinta loro ati ya Nabi salam ya Rasul salam ya Habib salam alaika salawatullah ya narap cerita lho kan nyanyi waktu itu dijak neng alun-alun solawatan ya seneng mawon Magelang bersolawat lho iki Jawa iki seneng lho karena begitu ditandur petok dengan basic utawa bahan dasare wong Jawa jadi mulanya begitu kazarin koyok nandur bener-bener tanduran ini akhraja syat'ahu fa'azaro fastagladho fastama'ala suki yu'jibu zurro aliyaqidu bihimul tanduran ini tukul tenanan tanduri sholat ya tukul saiki wong sholat paling akeh Indonesia cuman kan sholatnya wong Indonesia le nandur ya kudu serius kita wong si Indonesia niki sawahe enak alame nyantai tanduri sholat kok setengah rolas isi neng sawah mula nandure setengah loro ya biasa mawon Allahu Akbar Allahu Akbar lha kita ngono teko siji ngenteni robana ya Rabbana bulet sampai ping 7 ana teko loro malah udut ya kesel ngenteni ya tombo ati wis kesel atine ngenteni mangkel nambani atine dhewe dene kok ora teko-teko baru kiyaine ngamuk diuruke anjang jerat itu nandur bener-bener konsepnya zar'in nandur lengge loh begitu sholat tanduran kene ya wong jenenge online fawali wajaka syatrul adoh mriki kali Mekah niku mulane angger sholat sinyale ilang wis biasa woi kibau mulai mesti lah kayak noto sinyal ini wajahku wajah sinyalnya manteng begitu ada bakso sinyal hilang ada ding-ding bakso moy kilo gerak-gerak ya Allah kabahku kudanan lu ana sarung bolongnya sinyal hilang lemulana imam aja ganggu sinyal imam maca apa imam malah ganggu sinyale wong loh iki imamku nyetop apa ngono malah
Nah kadang imam nih ganggu sinyal, wis ngerti sinyalnya medlap mendrup ngono ae. Kuotane entek ngono ae. Bismillahirrahmanirrahim. Subbihisma rabbikal a'la. Alladzi khalaqa fasawwa. Cari sing mburi mate wong iki. Ki suwe. Kok ora luwe ngopo yo. Lagi mulane kula niku anggere salat ora tau nang ngrusak sinyale makmum. Cepet kula. Omene tarweh, 7 menit rampung. Lagi jane, takon bojo kula niku dikuaplok kali bojo kula niku biasane. Ngene lho, teng bokong kuwaget kula niku. Aja cepet-cepet aku lho medun munggah iki abot. Jangan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Nun. Allahu akbar. Lha kula niki mboten mantun ganggu sinyale bocah. Mula kula sembahyang cepet. Soale sinyale ilang wong adoh. Fawalli wajhaka syatrul masjidil haram. Terus ngomong panjen tanduran kene wis pegel nyambut gawe. Mulane bar salat iki la ilah. Ngopo kang kok gedhe-gedhe cek ora turu. Nah, ngono. Lah kadang sing bahas iku nganggo dalil syariat ini tidak ada. Wong kene iki lho ben gak turu lho Kang. Kowe dadak golek dalil barang iki lho ngopo? Aku nganggo muni. Lah cek iso nirokne. Nek meneng ketop-ketop nah. Sing tua-tua kaya ora mlebu. Jadi kemulane nandur cara kene. Tanaman itulah yang paling awet. Lha nggih. Wong Jawa ditanduri jubah, ya masalah. Ya ora iso tandur. Ora tandur yang ngencepi syarat, ngencepi jubah. Akhirnya jubah sing wong Jawa nyebut klambi syar'i diketok. Ketokane syar'i jenenge syar'un. Lah wong Jawa rati huruf ain duwene monggo bathaka mula syar'un dadi sarung-sarungan dadi sarungan. Mula wong Jawa ora usah bakas kathok cingkrang utawa ora. Nek kepengin cingkrang lintingan sing rada dhuwur, nek pengen medun plotrokno. Lho nek Jawa ini. Jadi makanya baru nandur hijrahnya Islam ke sini tuh nggak main-main. Ora gampang. Jadi milo kita panjenengan sedaya menemukan betapa Islam kesini penuh dengan dinamika sebab ketemu wong pinter. Ngoten lho. Wijro. Poso. Ngoten nggih. Poso ditandur teng kene. Mulane sahrus siam nganggo istilah upawasa niku wau. Ramangan ra ngombe ra temu bojo iki upawasa mula sahrus siam wong kene nyebuti wulan puasa. Ayo wong Jawa biasa wong arep resik. Wong Jawa niku hobine poso. Dadi nek diulang poso wis rapati kaget. Mboten kaget wong Jawa niku hobine poso. Mulane poso ning Jawa niku macem-macem, ana poso mangan pupus godhong tok ngidang. Ana poso gandul ning wit ngalong. Ana poso mutar mawon ngedan. Nggih ana poso mangan sego putih tok mutih. Ana polo pendem ngrowot. Paling komplit poso niku. Wong tra entuk bojo poso. Sing diwaca Sunamata Kaji Hajiku jaranku goyah. Lho sampe ngeslot poso lho wong kene. Golek nomor kan poso wong kene piye. Nggih mboten. Ben nomere metu poso. Sampai ana cerita niku wong poso golek nomor ning ngisor wit. Demit niku terkenal. Jadi penunggu wit niku terkenal. Iso ngekeki nomor. Nah, ana santri mulai ke pondok blenger. Wah, balik nomor wae jarene bangare kere jarene.
Ini gue bocah nasi dikandani kan meneng nih Kang. Cah banser. Iku cah ciri-ciri kan aja rame. Masih ulang tahunnya deh. Iku gak cah yatime gue mau jangan-jangan. Kandani aja rame le, Jong. Rene tak kayak duit lho. Oh keliru gak wasang. Terus kenapa kita ini dengan dinamika yang berbeda-beda ketika puasa, makanya mungkin cak poso kono seneng. Sampai niku ana cerita wit niku ana demite sing iso bedhek nomor. Mbah, jaluk nomor Mbah. Nomor iku ora apik jare Mbah. Mboten napa-napa Mbah pisan niki mawon. Ya wis 12. Tomboki 12 metune selikur. Wah, mirip iki wis. Sesuk teko meneh, Mbah. Bleset, Mbah. Lah kok iso bleset? Lah 12 kok dadi selikur. Ya wis kowe tak kandhani nomor iki ra apik. Nggih Mbah pisan niki mawon Mbah, malih Mbah. 15. Tomboki 51. Dadak metune 15. Akhirnya sing Mbah iki keliru meneh Mbah wis saiki kek ana nomor sing kira-kira ra iso diwulak-walik. Ya wis 55. Ngono kan 55. Tawa mbok iki dodol wedhus dodol sawah dadane metune 28. Wah, akhirnya dia ngamuk nggawa singsu arep nebang wit niku. Pancen demit palsu jarene. Wes keliru tak tebang witmu sik le. Aja le. Apa aja? Demit apa ora mandi. Lho aku lah ya wis omong nomor iki ora apik. Lha kowe ora percaya. Iya, pancen kowe iki demit gombal. Tapi tak critani lek aja nesu. Ngerti ora? Aku mbiyen matine ya perkara nomor. Jadi mlane Jawa niku dijak poso niku wis seneng. Cuman kan posone wong Jawa niku turune anteng wong awane enak kaya ngene. Akhire ben tangi ana tok tik tok. Sahur. Ora tangi-tangi ya sahur, ora sahur sak karepmu. Sahur ora sahur sak karepmu. Wis akhire tangi. Bareng ngono wayahe ngaji santrine turu. Gitu akhirnya golek mercon. Akhirnya dimerconi. Mula supaya tangi dimerconi. Mula Pak Polisi karo Pak Tentara. Tulung ya nek posonan ana mercon aja digoleki. Wah itu bagian dari perangkat ahli sunnah wal jamaah kok piye. Jadi carane iku gede-gede kula mercon dar-dor nek wis muni poso lho. Sak mene-mene tawar ngono. Lah hiburane mung garek kuwi. Dangdutan ra oleh. Apa ra oleh merconan kuwi ra oleh. Padahal wong merconan iku wong pintu. Lah mercone kok digoleki suarane ta. Tapi nek wae disusulet kupingnya ditutupi karo mlayu. Pira sajane ngono asline wong paling lucu kan wong merconan. Jadi wong lucu niku ning cara kula niku termasuk mercon niku wong lucu. Wong digoleki suarane kok wae diunekno kok malah mlayu karo kupingnya ditutupi. Iki wong aneh. Wong aneh nomor loro niku ya ana teng kula niku. Wong gabur doro. Lah wong doro wis diburno kok begitu ra mulai digoleki. Lah kita. Lah ngono bar poso ya halal bi. Makanya ini hanya ada di sini karena konsepnya nandur, karena hijrahnya dari Arab ke Nusantara. Jadi ngono kok coba bakas iki bid'ah ora usah. Haji. Lah haji ku nek wong Magelang kan biyen dadi perkara. Wong mriki niku ibadahe niku wong Hindu Buddha. Niku ibadahe ning Candi Borobudur. Nek langsung lunga haji ya konslet wong ning kene watu ra oleh, tekan kono kok padha watune. Ngono kaya dadi masalah. Lha gitu.
Mula para wali niku teng mriki tidak menganjurkan haji mrono, mboten. Lha teng mriki niki nganggo banyu jlumpret, teng mriko banyu zam. Teng mriki nek bar ibadah suci digundul plontos, teng mriko tahallul. Teng mriki tiyang Hindu nek bar ibadah niku enten gadri menyembelih binatang, teng mriko enten kurban. Omone sing Buddha. Wong kene nek sujud iki bathuke ireng loro, nek kono 8. Hati bangane ribet kan masalah wis ora usah lunga haji sik, cukup nanggone Syekh Jumadil Kubro munggah gunung Merapi. Ora ning Parangtritis wong ning kono pasir ora, tetep ning gunung Merapi. Mula ana biyen niku ana cerita wong haji ning gunung Merapi. Lah sebab napa? Teng mriku enten masjid. Nah, sholat Jumat ning setunggaling masjid 41 kali tanpa putus iku padha karo entuk ganjarane ibadah haji ngono lho. Lah mlane teng Gunung Bawakaraeng mriku ya wong haji ning Gunung Bawakaraeng. Karena masjid Datuk Ribandang niku teng Bawakaraeng Sulawesi. Nah, saiki wong pancene ado ya nemplekno srik gambar ning masjidil. Gambar masjid ditemplekno ning omah aku sok lunga rono ngono to. Nggih, wong pancen ado larang terus 50 juta ngantrine 50 tahun ngono kae ya nyicil ayem lho. Makane wong kene niku nyicil foto. Kalau wis dipanggil latihan sik ning alun-alun megel langkah bae triplek. Labbaik Allahumma hajjan jare malaikat iki kabak kaji opo kabat triplek. Terus bareng ngoten niku diterno wong sak kampung lunga ning asrama haji Dono Udan Solo. Sing diterno mlebu asrama, sing ngeterno mengko kebun binatang. Ya wis biasa. Loh. Rukun imane saya tetep, rukun Islame saya tetep, cuman ditandur teng Indonesia. Nek ana ngono sing bid'ah, sing musyrik. Lalu kadang karo wong-wong ngoten niku kira ngerti konsep kazarain akhrajat au fazara fastaghallah astawa ala suqi ujibu zurra ali yaghidhu bimul kufar ora. Bahwa setiap penanaman itu butuh metode. Sampeyan ngulangi cah cilik. Cinta ayah ibu ora mlebu nek ra karo joget. Satu aku sayang ibu. Waduh. Mesti ngono lho. Joget iki apa termasuk cara metode utawa joget iki termasuk apa? Kan carane ngulang. Lah mulane padha karo carane ngulang zikir la illallah. Lendes kan kudu diulang nyebut asmane Gusti Allah sebab sirah niki masih ora iso muni iso omong. Tangan niki kudu diulang nyebut asmane Allah sebab tangan niki senajan ora iso muni iso omong. Lu tangan kan iso omong. Lu paham gak? Lu omong lu tangan nih. Suwi-suwi lho. Lah mulane kudu dicekeli tasbih diulang nyebut asmane Gusti Allah. Ndas iso muni, ndas sira muni lho. Ora iso muni ning iso Lah bokong iso muni. Lah mulane diulang lungguh nyebut asmane Allah, diulang sila. Ingat-ingat ini lah cara tuh. Lah mulai Islam di Indonesia itu penuh dinamika pengajaran yang luar biasa. Dan pelajaran para ulama biyen ora dipadhake kono. Misalnya kaya jenggot, ora diributno wong kene ra duwe jenggot mek rolas ae ora usah ribut lah kaya oyote untu. Maka dari dulu nggak ada orang ribut jenggot di sini, tapi semenjak ono lengo jenggot itu saya kira ribut. Mereka Firdaus. Mangan driji telu ulama biyen apa mempersoalkan sunnah driji ora.
Wong wis ngerti nek mangan driji telu ning kene mesti rekoso wong soto. Lha mulo ya ora ono kok perintah kudu kaya nabi korban unta, ngono ya ora ono, cekel polisi. Nyolong untane kebun binatang. Jadi untuk sesuatu yang dari dulu memang sudah tidak mungkin dijalankan dengan maksimal dan baik oleh orang sini, ulama dulu nggak bahas kok. Mulane itu bakasan karo cingkrange lagi saiki mawon, biyen kan reneng. Gitu bakasan jenggot itu lagi saiki iki mawon, biyen nyepono bakas jenggot. Apa enek saiki bakas tahiyat ngene. Saiki to lagi ribut masalah tahiyat kudu ngene-ngene. Wong biyen ngerti. Untuk apa? Menghormati sing ra duwe driji. Driji iki kira ini tadi perkara. Ini elek. Ini toleransi lah. Jadi hal-hal yang menurut ulama nggak penting gak dibahas. Loh. Tapi hari ini kan semua orang harus bahas sesuai dengan perkembangan zaman, bahas nopo. Nah itu pentingnya beragama. Nah tanduran hijrah ini bukan main-main. Nah wong nek orang ngerti konsep kazarain ini konsep paling dasar. Lir-lir tandur itu konsep dasar dalam Al-Quran. Kazarain akhraja syat'ahu fazar. Tukul lurah. Ketika nanti tumbuh mendominasi pasar napa mboten? Indonesia tukul iki pasar kebak. Wong salat paling akeh Indonesia, wong haji paling akeh Indonesia, wong hafal Quran paling akeh Indonesia. Artinya dengan cara nandur koyok ngoten niku menghasilkan nopo? Panen yang luar biasa. Makanya saya menunjuk dadak nyontoh, mari kita dengan cara Arab kono yo ora mlaku cara-carane Wahabi. Kita contoh cara Yaman, ora mlaku Yaman cara Habib. Apa-apa gelut ae. Kita kasih shock terapi tegangan tinggi. Ngono ya. Akhirnya padu ana loro jenenge Rizik karo Bahar ributi kaya ngono. Omene ngono kabeh ya buyar wong Indonesia. Tidak gitu. Ngono-ngono ae. Ributi kaya ngono iku mek loro tok ae kuatune kaya ngono ya. Atas nama imam besar. Yo apa maneh. Weh. Ndara, untung mungkin ning kene iki lagi takok tok wis kono wis mumet. Kurung cak kurung gelut lho gini, kayak ditakut. Ya wis kowe iki putri Nabi tenan apa ora to Kang? Kayak ngono tok. Mungkin iki takok ya, kene iki lagi takok tok. Nek wis ribute kaya ngono. Kowe iki putrine Nabi apa tenan apa ora to Kang? Napa? Lah iya rata-rata wong 100 tahun niku kan ping 5 generasi. Dan sampean karo Nabi kan 1500 tahun. Mosok lagi 30. Sing tenan to kowe iki, sing ilang iku nanti. Aku ora percaya meng takok sing ilang iku nendi, ngono tok. Nek kelahiran generasi ke-30 karo kudune lahir zaman Mojopahit. Lho kan pertanyaan saya jawaban. Nek ilang ya kaya pelaku ning dalan terus ditilang polisi ndi SIM-mu? Ilang, goleki ngono. Ngono saiki wis ribut. Kayak ditakoni nasabmu piye tenan ngono ribut. Mulane karo wong Jawa iku aja petita-petiti. Wong Jawa niku nek anggere ana wong kok petita-petiti mesti takoni. Wong Jawa niku dasare apik kok. Dasare wong Jawa iku kan apik, wong Kanjeng Sunan niku anggere ana tamu sambutan sing apik. Sapa wae tamune teko gelarno kloso. Tapi nek kowe ribut to ya klosone bedah. Nah supaya ora bedah ben rukun tambal jadah ayo mangan bareng. Lah kowe ra doyan budayaku mo kono ra mo ya wis jadahe mambu lho jadah mambu ya pakakno asu. Kuwi lak sanepane wong Jawa to. Lah nek asune mangan jadah mambu ya asune
mati, sing asu sing mati menungso ora. Ya buak kali, aja kok asu mati mbok tungseng. Lha padha to para wali kan nek ngulangan apik. Ketika ngangkat pemimpin ya wis kayak sanepa gundul-gundul pacul. Gundul iku sirah, sirah iku ndas. Sirah iku pemimpin. Nah, gundul sirah niku duwe barang papat, mripat irung lambeku. Kuping mripat nggo ndelok rakyat, kuping nggo ngrungokno, lambe nggo nuturi, irung nggo ngambus penderitaan rakyat. Barang papat kok ngasih ucul, pacul. Mripatmu wis ra rakyat, kuping ra ngrungokno, lambe ra iso nuturi, irung ra iso ngambus penderitaan rakyat, gundulmu gembe. Gundul gembelengan kok nyunggi wakul, wakule glempang amanate kocar kacil. Lu Jawa niku lek muni sanepo kan pinter. Wong kazaraen we lilir tandure wusu milir kaya ngoten-ngoten iki lho. Niki mulan kita panjenengan sedaya niki. Lah kadang wong nek ra ngerti Islam Nusantara apa itu arus. Ya wong jenenge wong ra patek dong, wong panjenenge ra melu nandur. Ora melu nandur kok komentar tekane pas prasmanan we repot. Wong teko prasmanan teko nang meneng dadan bagus sing ayu nggawa parfum wangi, melu rubi engko lak oleh ndas. Wis luwung ngene. Dadak cerewet. Ya kira sing dicereweti ya takon. Iki tenan mau ora to Kang? Dan gitu. Nandur sing nandur sapa? Ya para kiai lho. Nandur ya kesel ngantuk ya udut barang. Jadi mulane sing tukang nandur ya ngerti, sing tukang prasmanan kan ya rapat ero wong tekone pas prasmanan. Langsung selawatan. Tapi sing ngopeni TPQ, TPA ngedusi mayit ya kiai-kiai ngene iki. Mulane kami lebih baik daripada 70 ulama ya jajal. Nek ulamae mogok kowe gelem ora ngulang TPQ. Ora gelem ulang TPQ we kemlinti. Ya wong gelem gawa gendera selawatan lah gara-gara diulang kali TPQ ora diulang TPQ apa eneng wong gawa gendera ini ora enek. Diulang iku TPQ ini mon TPQ NU mulane ra ono anake wong Muhammadiyah gawa gendera ning alun-alun Habib Syekh ngono ya ora eneng ngono karo NU kok methiti wae. Lha kula niki Suriah dadi ngrasakno. Soale kula ya tau dibuli barang dadi rada apal. Kadar lho kula kan tau dilono. Suruh sisiran, ngono lah tahu kula dilono. Suruh nyisir rambut. Aku ya mune lah ya kowe iku ribut ae suruh sisir rambut apa? Aku ya ora ngerti kowe iki budak ora ya ora. Artinya kita ini punya mekanisme. Menurut rasa nyontoh Islam seperti sana ora iso wong ning kono iki lho padu. Islam Afghanistan perkara jenggot bedilan. Malaysia iki jam 09.00 wis ora oleh pengajian kudu mandeg. Kene sampai subuh lho ora apa-apa. Sampai sesuk keturun ra tangi ora apa-apa. Enake wong Indonesia coba sampean, betapa enaknya orang Indonesia. Sing Afghanistan itu nek ra jenggoten ra oleh. Loh kita enak kaya ngene iki. Lah ini kita Islam. Tuh, lah karena apa? Yang nanem syahadaten sekaten. Loh bahkan penanaman yang paling sulit tentang akhir hidupnya manusia. Wong Hindu niku lak reinkarnasi, wong Islam niku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lho ngono ku mung dijawabno aja lali sangkan paraning dumadi. Supaya ora lali sangkan paraning dumadi wong Jawa diulangi nembang. Tembange dijenengi maca barang papat. Barang papat nih ora iso mbok waca kowe bubar uripmu. Barang papat wacanen slamet. Barang papat niku napa sing kudu diwaca? Kancane nyawa sing manggon jero raga, panggonane ning jero alam donya. Raga niki kancane papat, nyawa niku kancane papat. Sebelah tengen malaikat loro niku bagian gandoli, sebelah kiwa iblis loro bagian nyasar. Alhamdulillah, seiso wahing.
Sing ra iso wahingi wong edan. Aku duwe momongan wong edan tak anteni wahingi ra ono sing wahing. Begitu ono sing wahing wong edan pari. Begitu eling ra enakan wong edan balik edan maneh. Lha gitu. Nah, sebelah tengen malaikat loro bagian gandoli, sebelah kiwa terus nyasar. Sing siji jenenge jin korin, sing jenenge khafadho. Wong Jawa ben paham jenenge sedulur papat lima pancer. Mula pancer butuh apa-apa iso tengen iso kiwa. Pancer pengen bojo ayu ning nganggo tengen ya Rahman ya Rahim. Nek sing kiwa sunama tekaji ajiku jaranku goyang. Pengen rusuh nek tengen la haula nek sing kiwa sunama tekaji ajiku Bandung Bondo. So pengen sugih nek tengen ya Fatahu ya Razak nek kiwa gua pitik cemane munggah gunung Kawi. Lha mlane kiai kali dukun iki padha. Angger tirakate kuat kiai ya dungane mandi, dukun rata wadus ya dungane mandi. Golek pitik ilang teko kiai ya ketemu, tak dukun rata wadus ya ketemu. Padha mandine, padha padange nggih. Kiai kali dukun padha padange. Lho nggih, cuman padange siji padange lampu, siji padange omah kobong. Golek pitik ilang ngangge baterai ya ketemu, ngangge blarak digendel diobong pitike ketemu. Lampune isih utuh blarake entek kok obong. Dalem lan sampean bapak iku hebat. Tembange menungso urip kawitan jenenge Mas Kumambang. Kemambange nyawa medhun ngalam donya sambut ngapati mitoni ning jero Guwa Garba. Nggih. Nek wis bar Mas Kumambang medhune nyawa menungso ngarami tembang mijil. Mijil iku lahir. Nek mijil lanang akeh kaya wedhus loro, nek wedok siji. Nah nek wandu siji setengah. Dan nek wis bar mijil tembange kinan ciri-ciri sangone kanthi agama kanthi akhlak lebok TP iki lebokno TPA lebokno an-najwa lebokno diulang karo punya lho nggih kinanti sangone kanthi agama kanthi akhlak diulang ngaji wajib sakmono-mono kudu diulang ngaji. Ora diulang ngaji ya buyar. Soalnya cah sakmono niku mek diluthok kesusul tembang si nom bakal dadi cah nom wis mulai ndap blek rasakno. Ulang ngaji yo angel. Apa wis bar tembang si nom tembange asmara dono wis ke taman asmara taek kucing rasa coklat. Onone meng mah. Gitu susah nih wis asmara dono wis ke taman asmara wong kabeh ya tau ngalami to nggih. Betapa susahnya orang jatuh cinta. Mangan ra enak, turu ra iso, ngising ra iso metu. Lha wong jatuh cinta kan rekoso. Sampeyan kan ya tau ngalami to. Lewat ngarepe omah ra nyopong, mangkel. Kabeh ngalami lah. Mulane biyen ana industri cinta jenengane surat cinta. Nang pos terus dikai perangko didilat nyulis ono sing dikirim neng kartu pos lewat radio Magelang FM nulis kok kertas warnane pink merek Harvest untukmu kekasihku Dek aku kangen padamu. Entah kenapa malam hari ini kerinduanku nggak bisa kutahan. Aku sebenarnya tadi pagi pengen menyapamu saat engkau lewat di depan rumahku. Tapi aku takut sama bapakmu. Wah, bapakmu lebih kejam. Ya, apakah bapakmu sipir penjara? Nah kenapa? Karena engkau mampu memenjarakanku dalam hatimu. Gua biaran ngoten pinter wong biyen iki nek nulis surat. Yayangku. Entah kenapa malam hari ini aku nggak bisa tidur membayangkan. Dan bau tubuhmu masih bisa kurasakan. Karena kita sebelum berpisah kau sentuh ujung hidungku. Dan aku masih mencium ujung hidungku ada bau lift boy.
bau sabun pelok. Super busa. Sing anu ada bau miniko. Iya, dari kan kita dulu terbiasa. Dan aku semakin takut malam hari ini bahwa kita akhirnya berpisah. Karena radio tetangga sedang memutarkan lagu Isabella, kisah cinta dua dunia yang akhirnya pisah. Dan aku juga mendengar lagu dari Poppy Mercury judulnya Antara Jakarta dan Penang. Perih kekasih, mengingat senyummu di akhir waktu itu. Tapi aku yakin malam hari ini kau pun merindukanku. Karena kata rembulan kau dan aku sedang duduk di bawah sinarnya yang sama. Kekasihku, cendrawasih burung irian, terima kasih dan cukup sekian. 4 kali 4 16. Sempat tidak sempat harap dibalas. Ternyata lho, iku wong Asmarandono iku ya Allah ono awon kayane. Wis tuturane angel tembangi menungso urip kok tekan Asmarandono niku paling abot. Lah, nek bar Asmarandono niku tembangi gambu. Jumbo lanang wedok bangun rumah tangga, menikah. Gitu, nek wis bar rabi petuk dandangku. Gula tembang dandang pahit gula legi, ngrasakno manis pahitnya kehidupan. Lho entuk bojo dilala bagus ganteng duwe akeh Pak Camat ya gula. Entuk bojo serupane elek ora tau ndek dhuwit senengane ngeslot, pahit urip oleh dandang. Nah, pahit manisnya hidup niku mboten dangu, mungkin terkesusun tembang Durma. Durma niku napa? Wayahe berdharma. Bakti nek duwe bondo tokno bandamu, duwe ilmu tokno ilmumu, duwe tenaga tokno tenagamu. Nek uwit metu wae menungso mana buah kehidupanmu. Hati-hati Durma nang berdharma bakti kesusul tembang pangkur ngerti-ngerti wis payahe mungkur dengkul wis mulai linu, untu wis mulai protol. Meripat wis lamur, waduh, wis mungkur sampean. Nah, siap-siap mau nih mangan apa salak isine kletak pecah ngono, pentose tak ngono. Ah iki mangan jadah untune copot. Kita sing biasa bal-balan sedina kuat saiki ku berputune ra gelem atus. Sing duwablek zaman sinom ditato naga ning dodone dadak mengkeret dadi gambar cacing. Imir kliwir-kliwir iki wis pangkur nang mlebu masjid ra ketang setahun pisan Rio ya nang golek dalan Padang. Pangkur kok ora nang mungkur kesusul tembang megat, roh dipegat ruhe mati terakhir tembange pucung menungso meng dipocong sluku-sluku tok lebokke lawang ciut mulu wong tuwek jenenge buyut siap-siap mlebu lawang ya peduk malaikat mungkar mesti takoni marbuka Allahu rabbi Allah iki Allah ya Allah tuwapuk kali malaikat mau tuwak lha kok iso malaikat rokib aja to Kang kok tumpak tapi muni Allah lho iya ilat gesian ilat ngeluar tadi alibata duwe ana caraka. Lah wis gelem belajar durung to wong iki. Wis lho catetanku dhek belajar angger ngaji teko. Angger ana pengajian ya melu latihan. Lho tapi kok turu. Ya nek matane melek ya ngaji matane nek ngrungokno kupingane turu ngene iki terus piye? Ya bokonge Nah, ya wis bokonge kan mlebu swarga. Hah, bokong tok. Itu makanya kita masih bisa melihat corak-corak pembelajaran hijrahnya Islam ke Indonesia. Dan pelaku-pelakunya ya isi ono para wali. Nah, terhadap orang-orang yang berjuang di masa lalu ini, biasanya nek bulan Muharram ya diperingati nyadran, sedekah bumi, ngumbah keris, tinggalane wong tuwa lah ngoten. Lengge lho soalnya Kanjeng Nabi niku nek ulan Muharram ya ngumbah Ka'bah resik-resik
Ka'bah umpamanya ditinggali Ka'bah lah, sampe tinggali kampung resik-resik tinggali akeh yang ngumbake, tinggali bojo yang ngumbah bu. Lha nggih kula niku nek bulan Muharram bojo kula tak dusi. Lha nggih tak lus-lus tak dusi entek banyu sak sumur. Lha duwene iku niku lho wonge. Ndene dadi mlane kene ya ngumbah keris, ngumbah tinggal nek Muharram temburi kok ngumbah Ka'bah iki pun diganti nih kembang apa sak dinten-dinten niki kan. Ganti kiswahnya. Loh kayak ngaten niku lah. Ibroh yang bisa kita. Makanya wong Indonesia niku nyontok saking apike. Lah bareng Islam niku ditandur, sing ditata napa ne? Bar nata sawahe sing ditata niku menungsane. Sebab napa Islam begitu ditandur, petuk agama berbeda, Arab mlebu rene nandur Jawa, petuk suku berbeda, petuk bangsa berbeda. Ojo ngasiri ribut sebab agama nggo menungso, nek menungsone paten-patenan agamane melo ilang sebab matine menungso. Mulane ditata. Lah itulah makanya kemudian ono sistem penataan berbeda-beda, silahkan beda suku, beda bangsa, beda agama ning sing rukun kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Mulu akhirnya nandur konsep hidup bersama corone Nabi berbeda-beda tapi saling tanggung jawab. Lagu jenenge ra'iyah. Mulu akhirnya konsep ra'iyah ditandur dengan Indonesia dadi rakyat nih konsep Nabi. Mulane sing maune beda suku, beda kedudukan, beda nopo mawon iso rukun. Sing maune kawula iso pidato kula, sing maune hamba sahaya saya, sing maune pukulun ulun, sing maune abdi rukun semua. Terus wong Jawa akhirnya lali itu iki mbahne jenenge buyute sapa, lali karena toh sepadha padha. Nah ini wong kono saya, kakek aneh. Nah ya gini ya. Seorang ngono pokoke rakyat iki wis rukun kabeh, nek wedi aja wani, nek wedi aja wedi aja wani nek wani aja wedi, nek wedi aja wani ya wis. Terus begitu ro'iyah niku enak sampean padha. Ro'iyah niku nek duwe anak pinter dadi kiai ra ono sing takok ya anake sapa? Ya ora. Ro'iyah iki nek pengin dadi pemimpin ya daftar ngono mawon. Mulane konsep ro'iyah niku nek nglumpuh dadi siji jenenge musyarakah. Musyarakah niku cara wong Jawa masyarakat. Mulane saling melengkapi, kiai salat sing ngekno sarung Cina. Mulane nek Cinane lunga awak dhewe udo. Sampeyan wudu sing gaweno kran Mas Pion. Lho lha nggih. Nek ora gelem nganggo kran ya nganggo padasan. Zaman lunga haji sing nyiapno pesawat wong Nasrani, wong Yahudi. Mulane Yahudi hancurkan semua, bunuh semua, wong langi awak dhewe. Lho makanya kiai-kiai itu begitu konsep musyarakah tidak kemudian kafir ya ndak. Tawassut, tasammuh, tawazzun, semua saling melengkapi. Lho wong urip kan ra iso isin. Musyarakah itu kan semua iki begini ki mawon kelengkapannya berbeda. Beda mulut dawuh Kanjeng Nabi mayuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Sing dikersake dadi apik karo Allah kayak ngerti urusan agama. Khairone nakirah manane khairon kamilan kaapian kang sampurna. Apik sempurna ora teke menungso niku teke Gusti Allah. Mulane ana menungso urip kok apik mesti ora sempurna sebab bareng liyane. Pengajian iki apik napa mboten? Sing paling apik sapa? Ya kula. Bagi aine. Tapi kula ra entuk ngaku paling apik sebab kula ketok paling apik di mriki diundang pani. Iya, Nyai Ovi niku sing undang kula. Bendina diteleponi bojo kula. Lho ngoten niku apik kula apa apik panitia? Ya ora iso nek kula teko panitiane ya elek. Lho apik gek loro iso padu.
Apa meneh sampean yo melu-melu sing apik yo kula kiai. Lho kok iso? Oh kula gelem teko. Nek ra ono sing teko kan iki mboten pengajian, iki cekson. Jare tukang tenda sing apik yo kula kiai sing masang tenda. Padahal sing masang tenda biasane iki sembayange rapati sregep. Jare tukang son sing apik yo kula kiai. Sone tak pateni yo buyar. Jadi tidak ada satupun siapa yang paling baik malam hari ini, kabeh yo apik. Mulane apik niku rombongan. Lha wong kan iso ijen. Lha mulane mangan mawon dongane Allahumma barik. Lah napa padahal sampean seroten-seroten dhewe lha kok berkailah kami. Lho mangan iki urusane wong akeh agamane ra cetha. Sampeyan nek mangan sego iku mesti ana pabrik piring sing gawe mbok wong kafir mbok Islam ya ra cetha. Begitu sampean pangan berarti mbiyen tandur ning sawah melibatkan negara dan agraria. Begitu sampean panen melibatkan kombi. Kok iso dadi gede melibatkan pabrik pupuk, mbu sapa insinyure. Begitu sampean masak melibatkan pabrik kompor, pabrik rice cooker, pabrik gas. Wong sak donya niku melu kabeh. Begitu sampean masak kayak bumbu sing nandur beras, sing nandur bawang ki sapa, sing nandur apa lombok ki sapa mbune ngendi. Terus enak dipangan soalnya dikai uyah. Wong Magelang ra ndek uyah, sing uyah wong Rembang mriko. Wong tambak-tambak sampean ra tau mikir gegek pas gawe uyah iki nguyo. Mulane sampean curiga siji jenenge uyah, siji jenenge uyo. Soalnya kuwatir pas gawe uyah iki nguyo. Bar mangan nyemil anggur merah gawe itu tanduran londo. Mleburene mesti impor, melibatkan negara, menteri perdagangan, eksportir, importir. Nah, mulane wong urip aja rumah saya iso dhewe cari sapa. Wong tubuh kita itu industri wong akeh, sing gawekno beda-beda. Gitu sing gawene kerudung mbok sapa. Engko sampean lambune apek ngono sing gawekno odol sapa. Sing gawekno sikat sapa. Kudu ngising sing gawekno WC sapa. Begitu mencret sing gawekno introstop apa kebablasan sing gawekno pempes apa ora iso metu sing gawekno dul kolak lha wong dunya lha kene sampean kan ora tau melok gawe nggih sikil gatel sing gawekno obat koreng sapa begitu sampean isin metu sing gawekno kathok apa lho nggih ta sampean isin metu sing gawekno kutang sapa. Beda kabeh kok. Pengen ayu sing geno alis idep sapa? Kurang dawa ditemplek. Untune metu sing gawekno behel sapa? Handunya pengen ayu sing geno ali-ali sapa? Sing geno gelang sapa? Lho nggih. Lan menungso iki ra iso kok ijen mboten saged. Makane konsep musyarakah berlaku di Indonesia namanya masyarakat. Nah ini kepingin tadi pemimpin ya musyawarah, lembaganya namanya Majelis Permusyawaratan Rakyat. Pengen tadi lurah ya daftar nih panitia, pengen tadi bupati nangkape bu anake sapa, bu agamane sapa, ora ana sing takok. Pokoke wae daftar, kalau wis bar daftar golek bolo sing akeh, nek ra entuk bolo sing akeh tuku wis. Lho gitu. Ya wis ngoten niku. Rasa angel-angel. Ya itulah makanya akhirnya konsep ini ditoto para wali, maka daerah Indonesia diarani wilayah al-wali al-wilayah. Wilayah itu sing jenengane NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Hasilnya Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Cina satu bangsa pecah puluhan negara, Afrika satu bangsa pecah puluhan negara, kita puluhan suku bangsa agama mampu bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Mula no dadi kiai kudu ngerti Indonesia itu prinsipnya persatuan. Mula ayo sing rukun. Mula no kiai niku senengane rukun. Ndonga sing mestine ijen-ijen iso, kiai milih ndonga sing rukun. Kiyaine sing ndonga, santrine sing amina. Amin. Kepegelen. Amin. Kiai ini wis ngerti. Alhamdulillahirabbil alamin.
Sing donga kok tambah akeh dijak ning alun-alun Magelang jenenge istighosa. Akhire bakul bakso teko dodol rukun kabeh, roda ekonomi berputar, kerukunan terjaga. Sholawat ijen-ijen ora apa-apa, tapi begitu kena kiai bareng-bareng Magelang bersolawat slayer payu payu. Lha iki lho cara jaga sing liyane wis ijen dhewe. Tapi begitu ana kerukunan melok. Lho sampe ana wong mati rukun 3 dina 7 dina akhire besek payu jajan pasar payu ziarah kubur bis pariwisata payu elep payu odong-odong payu sepur-sepuran payu iki tekan makam wong dodol sego ya payu dodol kathok sampai copet iso urip ning makame para lha kalau ndak kita ada siapa kita terus teng makam rukun nek kiyaine teko sing tuwa la ilaha illallah la ilaha illallah tuwatan keteko rombongan teko gesikan kiyaine nom wedok-wedok nyaine Nyai Ovi sallallahu ala Muhammad sing akhir ting maune la ilaha illallah katut melok sholawat kalah banter kita nih kena bojo kula teko sak rombongan ibadallah rijalallah Allah bau itu akhirnya lagi rame lagi beda-beda ono sing teko kambinan banser ini bau warung dibuka dadane isine speaker rombongan saking gesikan ditenggo-teng bis ngono ki ya ora padha kon betapa indahnya itu Islam tengah itu dinamikanya luar biasa. Mulane sing kaya ngono niku aja diilangi dengan atas nama bid'ah, takhayul, khurafat. Iki wong ngarang. Lah kerukunan ini mesti dijaga. Makanya kiai ini anggere apa-apa mesti kiai dari tulung negara. Kita kiai kon bayar pajak apa? Pidato bayar pajak yo gampang wong kiai bedino petu wong. Pas Covid nih Pak polisi ngono paling repot kan pas Covid. Arep ngelarang sholat Jumat ya rawani mongkon kiai yai mboten sak Jumatan beres sesuk ora Jumatan Kang nggih cocok lah dhek mesti Jumatan nek kiai ini ra teko sapa sing ngimami cocok kira akhir yai pidato Covid yai kon pidato Covid ya ora ngerti tapi wong kiai akale akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini zaman adalah zaman teknologi digital. Manusia bisa membuka dunia dalam cerita masing-masing menggunakan jempolnya. Manusia bisa ngomong apa saja pakai mulutnya di dunia medsos. Maka Allah menurunkan azab. Mulut yang terlalu banyak dosa turunkan azab. Mulut pakai masker, tangan pakai hand sanitizer. Betul padahal kiai ini ngarang mulai kan orang-orang tumor ini jadi sebenarnya kita ini sedang mengelola agama. Dan kadang-kadang kita dalile apa sih kok dalile apa kita ini sedang mengelola agama dengan prinsip kazara'in akhraja syatahu fa'azarahu fastaghlaba fastama ala suqi ujibu surru'a liyaghidha bihimul kuffar. Gila sing liyane lagi tekan teori kene wis praktek liyane nggawa gendera la ilaha illallah kene tahlilan wis la ilaha illallah Allah. Makanya kamu anti la ilaha illallah karena anti bendera ora aku tahlilan ya la ilaha illallah. Tapi kamu anti bendera ini ya anti bendera ki biyen kene ya wis biasa. Kene yo anti bendera PKI Palu Arit. Tapi nek lunga ning sawah tetep nganggo arit, lunga nukang tetep nganggo palu. Jadi ini yang dipelajari oleh ulama-ulama dari luar. Mulane ana ulama-ulama Yaman niku dolan rene pengen sinau kok iso Islam mengelola kaya kene. Kene salah paham malah kene sing belajar kok. Kono ya kewalik-walik Kang sembuh karepmu banyak wong kene iki senengane kewalik-walik.
Wong pitik jelas lahir kene gede ning kene ngono ya diarani pitik Bangkok. Dirang kita. Jambu jelas diuyui karo wong kene karo anak dhewe mbene ya jambu Bangkok. Sing rapati panglinge kare gula Jawa. Wedhus Jawa. Lali mboten pindah mic kula. Waduh. Lha ngono ae kaget, mulane urip neng kene niku enak. Mek kaget swara. Nek teng Afghanistan roket. Nek teng Iran rudal. Lha iki mek engkono iki roket ngawur mawon. Lah bejo dadi wong Islam Indo. Dadi watuk tenanan. Mboten wong sampean ora ngombe aku kok ngombe gak enak. Sampun. Lu gayane watuk cek nang wis ngono maksudnya. Yes, pokoknya ini dieling-eling. Kita ini menjalankan agama. Ning carane niku ora ana dalile, ning asale ngono berangkat saka dalil-dalil Al-Qur'an. Yes, mugi-mugi sedaya barokah. Lare-lare yatim sing wau dipun santuni dados lare yatim ingkang soleh, solehah, ahli ilmi, ahli khair, ahli ibadah. Nggih. Termasuk teng mriki pondok ingkang diasuh Nyai Ovi dados pondok ingkang barokah. Nuwun nggih. Wis iki jam pira iki? Oke, jam 12 pun sesuk meneh. Sampeyan nek kepengin apa sesuk nek kula tak undang sampean. Pengen ngrasakno ingkung larang sesuk nang pondok iki. Nek mboten malam Jumat ya sesuk mulutan. Nek mulutan nang pondok ning minggir nggih. Akhir mulut malam Minggu niku grebek mulut. Engko awane ketok ana Rumah Irama bareng. Gelem mboten Rumah Irama? Oh, gelem kok. Nggih.